Nggih. Bos. Wis dalu bos. Matur suwun tuwujune kagem pepundhen kawula sesepuh dalabine sepuh wabil khusus dumateng Sohibul Hajah panjenenganipun Bapak Karno dalah Ibu Siti Mas Bu Aha mengkugati nuwuni wajibin sepuh wontenaken tasakuran wali matur arus kusumaning ayu Mbak Monika kalian Mas Bagus Adi mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Matur sembah suwun jagung karya HS Audio Sound System Mustika Multimedia Bilai Taufik wal Hidayah Waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun nuhun nuhun.